Nabi bohong. Kailan saja sekali dosa nami kulo dawa Israel Demaran Sekilono aksen pulau itu nami kulo Alicia Afrika aksen 6 nami kulo dikenal misalnya Indonesiaan aksen 11 Nami kulo Tadagila aksen 11. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isu-isu mangan molen karo adikku jenenge Joyo. Salam manis kula aturaken dening para rawuh sedaya. Nuwun para rawuh kakung saha putri ingkang dahat bagya mulya. Ingkang sepisan semangga sami ngluhuraken asma dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung sarana ngaturaken sakatehing puji syukur dene ngantos sakmenika taksih kepareng nguberaken kenikmatan lahir lan batos. Saengga kula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu wilujeng. Perlu kapuning pilih pengentan dinten Kartini punika kita adani awit saka kadereng ngurmati lelebutanipun pahlawan basa ingkang sampun rumiyini katimbalan ing pangayunaning pangeran. Para wicaksana sampun parung sesuluh pilih bangsa ingkang kinumat punika bangsa ingkang saged ngurmati lelebunipun pahlawanipun. Kanjeng Nabi Muhammad paring dawuh, kaum wanita iku dari saka burune negara. Yen wanita ing sawisine bangsa iku bobrok, mula bakal bobrok uga negarane. Kula aturi menggali kados pundi menawi estri sami ngangsa-angsa bondo. Tansah desek kakungipun dipununjuk kamurkaning bab bondo. Kakung mesti badhe tumindak analisir saking semestinipun. Wekdal wonten kalombangan lajeng sami korupsi mulari bondo negari. Para rawuh, kewajiban pawestri dipunusanaken lan dipandekan dening Raden Ajeng Kartini. Panjenenganipun pengin mulihaken hakipun kaum estri ing jaman semanten dipun rampas dening penjajah. Raden Ajeng Kartini boten namung berjuang kangge kelompok lan golonganipun. Senajan panjenenganipun bangsawan, nanging perjuanganipun kangge kawula sedaya. Sekolahan Pak Westri supados tiyang estri ugi pinter kados tiyang kakung. Menawi sampun pinter, boten badhe ngujak kakanjenganipun penjajah. Meski badhe mbangkang dipunjajah, satemah kaum wanita dumrega. Sasarengan kalian kakungipun sami berjuang mardikaken bangsanipun. Sinaosa Raden Ajeng Kartini berjuang nunjuk emasipasi hak sami priya lan wanita. Nanging kedahipun tetep nganggo kodrat boten sami kaliyan kakung pinakun tetep pemimpinipun wanita. Bapak tetep pinangan pemimpin Bali Wisma. Ing usaha monggo sami didukung hiburan kekayaan murid Raden Ajeng Kartini saking tansah maju wonten ing pribadinipun Kartini jaman samangke saengga ambabaripun arum nuju ucaranipun bangsa Nuswantara. Matur nuwun makaten cekap semanten lan sedaya kelepatanipun pangapunten. Tuku gula, tuku warung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.